Halo lur, balik nang channelku Bantar Bengawan. Balik ning videone ya lur. Iki pitik jambulku lur. Jambul katulistiwa. Buntute wis sanyak. Do anek warane-warane ya lur ya. Ning video iki aku mengeki sesuatu lur ning pitik jambulku iki lur. Nak biasane iki ayak musim udan iki pitik iki enake gur pilek karo ngorok ya lur. Jadi iki aku antisipasine nggo ngorok kuwi iki meh tak kei tetaklor lur. Iki tetaklor ya lur. Tetaklor. Iki tetaklor iki model kapsul ya lur. Kan biasanya tetaklor ki enek loro jenise. Sing bubuk karoan sing kapsul. Sing kapsul iki kemasane ya kaya ngene iki lur. Sing bubuk iki kemasane modele dawa kaya Vitacik ngono kae lur, nggo ombenane. Sing kapsul iki kaya ngene. Biasane iki isine iki 10. Penak praktis lur. Gari opsine ngelolohke ning pitike iki. Sing bubuk kan dadak bubuk ki ning campuri leh ngeki pakan ya lur. Dadi iki rada ribet. Orang tentu kan pitike iki gelem mangan karo pakane kuwi. Nek ngene kan praktis. Goceki pitike langsung lolohke. Ben gak ngorok ya lur. Biasane nek pitik mbok bacot wis kena ngorok ya lur ya. Kuwi dadak diresiki go katen bae lur. Di sogokke ning tenggorokane kan enek cairane sing sebarate kaya air liur ngono lho lur. Sing marai ngorok kan diresiki sik nggo katen bat. Bar wis diresiki dikei tetaklor iki paling sedina kuwi ngene ping 4 lur. Ping 4 ki esuk pindho, asing ngeki pindho, sore pindho. Terserah bar mangan apa sadurunge mangan. Nek aku biasane ngekini sadurunge mangan ya lur. Engko bar tak tetaklor ki bar mangan ki ben langsung ning ben dilek karo pitike lur. Dadi bindang dicerna ngono lho. Terus nek dalam proses penyembuhan ngorok ki lho lur. Paling ngekini ki kan sedina kan ping 4, esuk pindho, sore pindho. Paling berturut-turut ngasih seminggu lur. Nek iso yo sepunjul sak seminggu ngasih sak pitike engko mari. Nang wae kok pokoke intine pitike engko mari ngorok. Angger ak dhewe pertama ki esuk diresiki terus karo dikei tetaklor ki lur. Oh yo lur, go tetaklor model sing kapsul iki regane murah lur. 2.500 ngasih teko 3.000. Biasane yen beda toko ki ya beda rega lur. Iki paling tetaklor ki golekane gampang kok lur. Ning toko-toko sing ngadol pakan manuk, pur-pur, pakan pitik ngono kuwi ana lur. Iki lur tetaklore. Terus iki kemasane tetaklor ki bukaane gampang lur. Langsung wae ya lur ya, pitik jambulku tak kei tetaklor ki ben antisipasi gak ngorok lur. Tinggal di ngene suwek lurku. Iki lur model kapsul lur. Warnane abang. Ojo kelat-kelat angger ning tangan ki. Dari penake ak dhewe ya lur, terserah sampean ya an. Nah aku ki langsung wae tak kempit nggawa pupu sikil ki lur. Pitike terus tak goceki nggon sirah karo nggon gulune iki, tak buka. Lambene iki tak lolohke, tak sogokke menjero bendang pitik iki kolu. Nek ra ngono kan randang-ndang mesti lur. Rada tegel sithik gak apa-apa. Langsung sogokke lur buka. Lah. Iki pitik jambulku lur. Muga-muga yo sehat terus. Bendang gede, rasa apa ya Runda. Delok maine piye. Yen ana salah kata, aku njuk sepurane ning sampean-sampean kabeh lur.
Yen ana kata-kataku sing gak pas, sing kurang jelas, kuwi ditakokke ning komentar ya Lur. Pokoke sing luwih pengalaman saka aku, sing luwih mudeng saka aku, monggo komentar ning ngisor Lur. Saling berbagi pengalaman ya Lur ya. Padha-padha oleh pemulane. Oke Lur, sekian saka aku. Suwun sing wis nonton video-videoku Lur. Aja lali di like, comment, subscribe lan share ning kanca-kancamu kabeh. Matur suwun Mas Bro.